Assalamualaikum, salam elektrik. Gosong powernya, sisanya gosong. Teleponnya tuh copot. Dahsyat. Wih. Mereka dahsyat. Teleponnya tolong set jan ini tuh meripili. Oke, wes jeblos kabeh teleponnya. Urip sisah ya. Elna, Elko, Elna. Merek Vega lur. Merek Vega son lawas sih. Spek ratip pol lawas. Penuh IC ya. Nah, IC ini kayak pol. Dicangkok karo OCL aja langsung bendang bar lho. Iki IC Echo dibungkus lho, IC Echo, IC Echo nya produk lawas semua dibungkus ini biar bebas bebas apa noise ya, nah, bebas noise lho. Ini kerusakannya iki kerusakannya itu nek kene iki power power iki iki wes wes matek power lho iki jenenge saya urip potensione yo ngene iki kabeh grok-grok kabeh niki kuwi ganti potensi sak meneh berarti yo mek 6 menurut ora berah ya 6 mono 3 stereo 3. Tapi kok turun subwoofer kayak toner ini turun subwoofer remo ya kita urung ono lor bass triple volume eh wis ono subwoofer lor wis ono wis wis ono iki subwoofer makene iki potensi subwoofer lor wat lur terus lor lur ini subwoofer lor ini lor Mikval Echo Subwoofer Bass Triple Volume. Produk lawas tapi ini mantep bro. Nganggo TIP mantep guys. Polytron sing 10D iku. Nganggo TIP padha ae lur iku lur. PSU ini 7 ampere SMPS iku. Sing Polytron model terbaru 10D itu lho ya. Oke siap kabeh lho lur penguat iki. Produk lawas iki apik lur daripada saiki-saiki iku simpel-simpel. Apa neh iku kalau metuan kocino iku ya simpel pol. Lah iki trafone lur nganggo 3 ampere murni iki lho. Metune piro iki? CT 22 volt. Iki ampere gede lho iki. Kawate gede lho. Kawate apik. 3 ampere gede, 3 ampere murni. Spek ratip lawasan gede-gede lho anune, trafone. Nek saiki cilik-cilik. 3 ampere cilik. Sak. Ini bentuk lawas ya ngene iki lho, gede. Iki nggo anti jeduk ya. Nanti jeduk bawaan speaker aktif itu nganggo iki lho, 0,47 mikrofarad. 0,047 mikrofarad lho. Jadi ya apa kalau milar itu 473 473 lor marem lor ya.